Iki contoh wae kanggo sinau analisis sosial. Ana wong numpak sepeda motor nerak dalan cor sing durung garing. Kedadeane padha. Nanging reaksi wong sing delok iso beda-beda. Sing komentar ning media sosial beda-beda. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Entah siapa yang salah. Ana sing nyalahno wong sing numpak motor lan ana sing nyalahno sing bangun dalan. Sing nyalahno wong sing numpak motor alasane kuwi jelas ngawur. Wong dalan durung garing kok diterobos. Kenapa nek wis ngerti isih teles kok diterusno? Kuwi kan perilaku sing salah. Ning uga ana sing nyalahno sing bangun dalan. Alasane mergo panitia ora menehi rambu utawa kudune bangune separo-separo. Sisih tengen dhisik nembe nek wis garing lagi sing kiwa. Ben wong iso tetep lewat. Sapa ngerti masih kuwi ancen kondisine darurat. Misale bojone lagi arep nglairno, apa iso wae dheweke lagi kebelet ngising lan wis kadung metu sithik ning celana. Kan ra ono sing ngerti. Dadi babakan sing sepele kaya ngene wae, kuwi bener apa salah, iso maneka warna. Ngono kuwi ya ora iso mbok paido. Mergo ana peperang babakan sing iso dadi sebabe. Kaping pisanan ya mergo ancene gawan bayine wong kuwi beda-beda. DNA, IQ, lan utek saben wong kuwi ancen beda antarane siji wong lan liyane. Lan kaping pindho yaiku faktor lingkungan. Kayata pengalaman urip sing bangun sawijining paradigma ing saben-saben wong. Gawan bayi kuwi arane nature, pengalaman urip kuwi nurture. Gabungan antarane pengalaman lan gawan bayi sing beda-beda kuwi ndadekake keputusan lan tumindak wong siji lan liyane uga dadi beda. Kuwi lagi soal ngomentari wong. Nalika dikon gawe keputusan kanggo uripe dhewe, senajan kedadeane padha, nanging carane nanggepi kedadian ing urip kuwi uga mesti beda. Biasane beda. Misale, padha-padha kena dampak pandemi lan kondisi sing uga mirip-mirip, nanging keputusan lan nasib wong siji lan liyane iso beda adoh. Iku mergo urusan sistematika energi, informasi, keputusan lan aksi sing beda ing saben wong. Yen masalahe ana ing sifat gawan bayi, mula iki ora mung masalah bener lan salah, nanging soal pener lan ora pener. Dadi sakliyane bener uga kudu pener. Kuwi gegandengane karo nrimo ing pandum lan migunakake panduman kuwi kanggo keputusan sing luwih nduweni kualitas. Sistematika proses bener lan pener iki miturutku iki ana gandeng-rentenge karo kepercayaan lan falsafah sedulur papat limo pancer sing ana ing budaya Jawa. Iki sakjane ilmiah pol nek awake dhewe iso paham. Yen awake dhewe iso ngerti sapa awake dhewe lan piye sistematika faktor-faktor sedulur papat kuwi kerja ing awake dhewe, banjur mupuk lan migunakake kuwi kanggo nglakoni urip, mula insyaallah keputusane awake dhewe iso luwih apik timbang sadurunge. Iso luwih bener lan iso luwih pener. Banjur piye wedharan lengkape utawa sistematika proses kuwi kedadean ing awake dhewe? Monggo disimak video iki nganti pol ben sampean ora salah tampa. Sadurunge menungso kenal sains, kayata fisika, kimia, biologi, lan neuroscience, peradaban menungso ing donya iki isih nganggo ilmu titen kanggo nyinaoni kedadean lan njupuk hikmah saka kedadean kuwi. Dadi sinaone kok akibat dhisik. Contone weton. Weton kuwi ilmu titen ning durung dianggep ilmiah, merga durung diteliti nganggo metode ilmiah. Sing iso dibuktekake banjur dianggep ilmiah, lan sing ora iso dibuktekake kanthi ilmiah dianggep tahayul. Lan sing durung ketemu jawabane ning isih dipercaya diarani misteri. Contone misteri sing pernah ana ning jagat iki lan saiki wis ora dadi misteri yaiku bentuke bumi. Dhisik bentuke bumi kuwi isih dadi misteri. Ing sawijining fase sejarah, bumi iki bentuke dipercaya ora bulat ning datar. Dasare yaiku ilmu titen lan kapercayaane manungsa nalika kuwi. Lan kapercayaan sing paling kuat yaiku dogma agama, sing mung diwaca letterlex lan ora ditafsir nganggo akal. Saengga sing ora percaya banjur dianggep
nglawan agama. Saiki sakwise roket wis ana lan kamera sing canggih uga wis ditemokake, tibake iso dibuktekake yen bumi kuwi ancen bulat. Senajan isih ana wong sing mercayani nek bumi kuwi datar, nanging luwih akeh wong sing percaya yen bumi kuwi bulat. Kepercayaan utawa iman direvisi dadi kesaksian. Mula kuwi ing syahadate wong Islam bunine dudu aku percaya nanging aku nyekseni. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu, aku nyekseni. Artine awake dhewe iki ancen didhawuhi kanggo sinau lan ngamati kedadian-kedadian ing alam donya iki kanggo nyekseni kuasane pangeran. Diparingi akal kanggo golek bukti saka apa sing ketulis ing kitab suci. Didhawuhi nafsiri ayat-ayat kauliyah lan kauniyah kuwi krana ilmu. Ora maca tok kanthi letterleks. Apa meneh mung jarene tanpa nate ndemek Qur'ane. Ora mung percaya nanging nyekseni. Nganggo apa? Ya nganggo ilmu pengetahuan, nganggo sains. Dawuh kanggo nyinaoni sing ana ing langit lan ing bumi kuwi ana ing Qur'an surat Yunus ayat 1:1. Nah, topik babagan kepercayaan dan ilmu pengetahuan iki tak jupuk saka contoh ilmu tuwa sing wis suwe ana ing Jawa, yaiku sedulur papat limo pancer. Ilmu iki wis ana ing kapercayan kapitayan lan wis ana ing kene sadurunge agama-agama teka ning Jawa. Senajan kepercayaan iki diarani animisme lan dinamisme ing pelajaran sekolah, nanging kapitayan wis duwe filosofi sing luhur ing babagan urip. Lan filosofi soal sedulur papat limo pancer iki isih tetep relevan ing peperang periode nganti saiki. Sedulur papat ing wujud fisik yaiku Kakang Kawah, Adi Ari-ari, Getih lan Puser. Dene ing wujud non fisik ing layang Jayabaya nyebut iki malaikat Jabarala, Makahala, Hasarapala lan Hajarala. Patang malaikat kasebut mapan ing jiwa ragane si jabang bayi. Papane yaiku Jabarala mapan ing kulit, Makahala mapan ing balung, Hasarapala mapan ing nyawa, Hajarala mapan ing daging. Sakwise dipanggoni patang malaikat kasebut, manungsa banjur bisa waluya jati. Nalika urip ing alam padang, manungsa bisa ngrasa lan rumangsa ing saben kahanan. Layang Jayabaya iki nerusake yen mapan palungguhane asa rumangsane manungsa uga kaperang dadi papat, yaiku manungsa nduweni budi kang jerone ana pikir, manungsa nduweni pikir kang jerone ana rasa, manungsa nduweni rasa kang jerone ana sukma. Sukma tegese urip kang sakjerone urip ana ingsun. Kuwi miturut layang Jayabaya. Nalika awake dhewe wis lair ing alam donya, sedulur fisik rupa Kakang Kawah, Adi Ari-ari, Getih lan Puser wis ora melu ning awake dhewe maneh. Nanging sedulur non fisik dipercaya isih tetep melu mbiyantu keputusane awake dhewe lan melu njaga awake dhewe nganti tumekaning pati. Nalika agama Buddha lan Hindu mlebu ing Jawa, falsafah iki tetep dienggo. Ora owah mung ngalami adaptasi, yaiku dikaitno karo unsur banyu, lemah, geni lan angin. Lan ing era Islam, falsafah iki uga isih dienggo. Ora owah mung ngalami adaptasi. Adaptasi ing versine Sunan Kalijaga yaiku wujud non fisik kuwi diarani malaikat. Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Malaikat kuwi tansah mbiyantu sedulur amarah, aluamah, supiyah banjur mutmainah kanggo ngewangi awake dhewe ben makome munggah. Wedharan lengkape ana ing tafsir Kidung Marmati. Wis tak gawe ing video sadurunge. Ana kidung ing Kadang Marmati. Apa falsafah iki ana dalile? Biasane mesti ana sing takon ngono. Sakwise aku goleki, tibake konsep iki uga ana ing Al-Qur'an, yaiku ing surat Ar-Ra'd ayat 11. Nek sampeyan duwe kitab tafsir utawa terjemahan Quran, monggo dibuka wae. Isine yaiku Allah Ta'ala kagungan malaikat kang padha gilir gumanti, njaga manungsa saka ngarep lan saka mburi. Kabeh padha njaga sebab perintah-perintahe Allah.
Njaga menungso saka jin, saka gegremetan lan liya-liyane. Sak temene Allah Ta'ala ora ngowahi utawa ora njabut nikmat-nikmat kang kaparingake marang kawulane. Kejaba kawula-kawula mau padha ngowahi lakune dhewe-dhewe. Tingkah laku sing bagus diganti sarana tingkah laku kang ala. Ari kala Allah Ta'ala ngersakake duka marang siji kaum, mula ora ana tolake. Wong-wong kang dikersakake kanggo didukani mau ora ana kang bisa ngalang-alangi kejaba Allah Ta'ala dhewe. Dadi arti lan tafsir ayat iki kanthi jelas nerangake yen sing gawe nasibe awake dhewe dadi elek kuwi ora merga Gusti Allah, nanging merga polahe awake dhewe sing adoh saka rahmate Pangeran. Pangeran wis maringi malaikat kanggo njaga awake dhewe ben ora slewah. Ning awake dhewe sing dablek lan ucul saka para malaikat sing ngejak kebecikan. Mula kadang Allah duka marang awake dhewe kanggo pengeling ben gelem balik ing dalan sing lurus maneh. Ning masalahe ora kabeh wong iso ngerti yen kuwi didukani. Ora paham yen kuwi pengeling kanggo balik ing dalan sing bener. Mula carane ben iso balik ing dalan kang dirahmati Allah ya kudu gelem nyembah lan nyuwun marang Gusti Allah. Iya kana abudu wa iya kana nasta'in. Namung marang panjenengan Gusti kula nyembah lan nyuwun pitulungan. Saka kene tambah jelas yen awake dhewe duwe masalah, mula njaluk tulunge ya kudu langsung marang sing gawe urip. Dudu marang sedulur papat sing ing kawruh iki yaiku mung malaikat sing tugase njaga. Sakwise kuwi kanggo iso telaten, kanggo konsisten, nembe kudu iso kompak karo malaikat sing tugase mung ngemong awake dhewe adhedhasar perintahe Gusti Allah. Sawijining cara ben malaikat kuwi tansah gelem njaga awake dhewe yaiku lewat donga lan tirakat. Mangerteni sapa awake dhewe lan piye kondisi jasad lan uga jiwane awake dhewe kuwi termasuk sawijining tirakat. Nonton video iki menawa termasuk salah sawijining tirakat. Ing video sadurunge aku wis ngaturake yen tibake menungsa kuwi duwe 4 fungsi orientasi. Miturut Carl Gustav Jung, 4 fungsi kuwi mau yaiku thinking, feeling, sensing lan intuiting. Ing ngendi saka 4 fungsi sing diduweni menungsa kuwi tibake cocok karo teori utek sing dadi pinemune Nederman ing teori The Whole Brain Model. Lan 4 fungsi iki minangka gawan bayi lan tansah nempel terus ing uripe awake dhewe nalika nglakoni tumindak lan gawe keputusan. Mula iki tak arani sedulur papate awake dhewe. Sedulur papat sing isih nempel ning jasad lan duwe manifestasi jiwa. Teorine Pak Jung iki banjur diterusno dening Catherine Cook Briggs lan putrine sing asma Isabel Briggs Myers sing nyiptakno alat tes MBTI. MBTI kuwi singkatan saka Myers-Briggs Type Indicator. Miturut panjenengane, miturut Bu Briggs lan Bu Myers iki, kanggo iso mangerteni wong kuwi cocoke dadi apa, cara ngandhanine piye, cara mangertenine piye, kuwi gumantung saka 4 proses, gumantung saka 4 sistem sing cacahe uga 4, yaiku carane oleh energi, carane njupuk informasi, cara njupuk keputusan lan cara tumindak. Mergo faktor iki termasuk faktor sing penting ing uripe awake dhewe lan cacahe uga 4. Mula miturutku iki uga sedulur papate awake dhewe sing kudu dikenali lan diakrabi. Mergo sedulur papat kuwi ya awake dhewe. Yen papat kuwi bener lan pener, mula awake dhewe dadi iso pancer. Sedulur papat kalimo pancer. Ngerteni carane awake dhewe oleh sumber energi. Sampean kuwi ekstrovert apa introvert? Iki dudu soal isinan apa ora, seneng padon apa ora, nanging soal saka ngendi awake dhewe oleh energi. Introvert yaiku golongan menungso sing luwih seneng karo jagat batine dhewe utawa internal. Dheweke entuk energi saka jero awake dhewe. Dene ekstrovert yaiku wong sing luwih seneng karo babagan sing ana ing njaba awake dhewe. Dheweke entuk energi saka njaba utawa saka wong ing saubenge. Nah, saka rong kepribadian iki wis mestine nek wong saka tipe sing beda uga duwe kesenengan sing uga beda, hobine mesti beda. Contone, introvert kuwi bakal luwih seneng nglakoni wektune kanggo nulis, maca utawa dolanan HP dhewean tinimbang kudu nongkrong karo kanca-kancane. Amarga kanthi dhewean, dheweke bakal oleh energi anyar, recas.
Lan kosok balene wong tipe ekstrovert kuwi luwih seneng metu lan nongkrong karo wong akeh, ngopi lan sapanunggalane. Amarga yen dheweke luwih kerep ketemu wong, mula luwih akeh energi sing bakal diolehi. Saka teori Jung, MBTI pengen mangerteni saka ngendi wong iso oleh energine. Saka jero apa saka njaba. Mula disusun pitakonan-pitakonan kanggo mangerteni babagan iki. Pitakonan introvert diadu karo ekstrovert. Kaping pindho yaiku kanggo mangerteni piye carane wong njupuk informasi, yaiku luwih dominan sensing utawa intuiting. Fungsi pengindra utawa sensing. Menungso iku iso ngrasakno panas utawa adem, ngambu wangi utawa badhek, ndeleng kahanan, krungu swara lan ngecap rasa, legi, pahit, asin utawa pedes. Menungso duwe sensor kanggo mangerteni babagan sing katon termasuk ngitung, gawe rencana lan sapinunggalane. Kaping pindho yaiku fungsi intuisi utawa intuiting. Menungso iku iso memahami apa sing sejatine ana ing sakwalike kedadian. Duwe keprigelan kanggo narik kesimpulan saka babagan umum ning babagan khusus. Iso nglakoni tumindak tanpa mikir utawa di bawah sadar. Contone wong sing dominan sensing yen njipuk informasi, dheweke bakal njipuk informasi kanthi bukti sing nyata. Yen arep bisnis biasane milih bisnis sing wis kebukti kasil. Nanging wong sing dominan intuiting ora kaya ngono, dheweke luwih seneng njupuk inovasi anyar. Sing bisa uga ora iso dibuktekake saiki nanging duwe kesempatan sing gedhe ing besuke. Iki diadu endi sing kuat kecenderungane. Kaping telu yaiku piye carane mangerteni wong njupuk keputusan. Thinking yaiku menungso kuwi iso logis, iso mbedakno endi sing salah lan endi sing bener adhedhasar fakta lan iso gawe petungan sing mateng. Pengkrasa utawa feeling yaiku menungso iku iso ngguyu lan iso nangis, iso sakake lan iso ngamuk, iso sabar, iso ngemong, iso empati karo wong liya, kuwi kabeh feeling. Wong sing dominan thinking cenderung njupuk keputusan nganggo nalar, logik, terkesan kaku lan ora patek nggatekno wong liya, gak ngreken wong liya. Dene wong feeling sakwalike, dheweke luwih sering nganggo rasa, wigati marang kahanane wong liya nalika njupuk sawijining keputusan. Kanggo mangerteni carane wong njupuk keputusan, disusun pitakonan-pitakonan sing diadu antarane thinking versus feeling. Lan kaping papat yaiku kanggo mangerteni piye carane wong numindakake keputusan sing wis digawe, yaiku nganggo alat judging versus perceiving. Judging kuwi ketat lan perceiving kuwi fleksibel. Judging kuwi disiplin karo rencana, dene perceiving kuwi duwe toleransi sing luwih gedhe nalika kedadian ora kelakon kaya sing direncanakake. Rong sifat iki diadu kanggo mangerteni endi sing kuat. Saka patang babakan sing dipasang-pasangke mau, mula bakal iso dingerteni ana 16 kecenderungan sifat. 4 ping 4 kuwi 16. Misal nalika contone ekstrovert diadu karo introvert, tibake ekstrovert luwih dominan, mula ditulis E. Nalika sensing diadu karo intuiting, tibake hasile intuiting luwih dominan, mula ditulis N. Kenapa kok ora I? Ya ben ora kembar karo introvert. Nalika thinking versus feeling diadu, hasilnya tibake dominan thinking, mula ditulis T. Lan yen judging versus perceiving dominan perceiving, mula ditulis P. Digabung kabeh mau dadi ENTP. Artine wong ENTP kuwi wong tipe sing oleh energine saka njaba, ekstrovert, informasi sing dienggo sing kreatif utawa intuiting, cara njupuk keputusane dominan logika utawa thinking lan cara tumindake fleksibel utawa perceiving. Variasine ana 16. Nah, iki contone maneh ana ISFJ. Iki berarti wong sing oleh energi saka internal, dheweke luwih seneng informasi sing nyata lan wis kebukti utawa sensing. Cara njupuk keputusane dominan nganggo perasaan utawa feeling lan cara tumindake ketat utawa judging. Mula sakwise ngerteni iki awake dhewe iso paham kenapa keputusane wong iso beda-beda senajan kedadiane padha. Saka kabeh kasil sing diolehi
iki ora ana sing bener lan salah. Kuwi minangka potret saka jiwane awake dhewe. Dadi saben-saben wong duwe patang fungsi kognitif sing beda-beda lan skore uga beda-beda. Angkane beda-beda. Iki sing tak arani sedulur papat. Saben wong duwe sedulur papate dhewe-dhewe lan skore uga macem-macem. Sampeyan iso melu tes kaya ngene iki ning psikolog utawa ning web-web liyane. Ana sing gratis lan uga ana sing bayar. Sing paling penting yaiku sakwise weruh awake dhewe iki tipe apa, mula kudu piye. Aku lan tim uga nyusun alat tes dhewe sing luwih komplit kanggo iso mangerteni kondisi jiwa wong sing melu tes. Uga menehi saran apa wae sing apike kudu ditindakake. Sampeyan uga iso takon lan konsultasi lewat email sing tak nggo ngirim hasil tes kuwi. Lan yen aku rumangsa perlu mula iso uga lewat WA. Insyaallah iki migunani kanggo wektu sing dawa. Aja mbok padakno karo tuku pulsa sing entek sesasi pisan. Aku mau umuk lan moh oleh duit saka produk utawa jasa sing ora duwe manfaat. Mula yen umpamane ana sing krasa ora oleh manfaat babar blas saka laporan sing tak kirimake, aku bakal balekno duite sampean 100% tanpa nganggo pitakonan. Pokoke sadurunge seminggu monggo kabari aku. Ora masalah. Link tese ana ning deskripsi. Senajan ora kabeh iso melu tes ning aja kuwatir. Insyaallah aku tetep bakalan nggawe video-video sing sejenis karo iki. Sakliyane uga video sejarah kanggo nambah kawruh lan menehi informasi-informasi sing migunani. Kanthi sinau sejarah, awake dhewe iso sinau saka kedadian kepungkur. Lan lewat sinau filsafat, awake dhewe iso njupuk hikmah saka kedadian kanggo sangu uripe awake dhewe. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.